Pak Ayu badhe tindak pundi tindak tukul daleme Pak Wakidi dewean ora wedi anggur pola poron lenjani leresan Balias kebetulan kakak rada kabutan ya yen purun enggal-enggal ngrencangi mbah tekan ngomah mangke kula pijeti dopil wong lagan golek ngomongan iki blonjo napa mbak badhe pindah ampun jono mbah sampeyan ampun kujiwa Sinta rondo anyaran ditinggal duda awan-awan lunga blonjo nyang pasar Kliwon awon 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 roti rondo prawan sama kurak padha mawon ning Samarang tuku gelang apa anting-anting aja sumelang Sinta rondo dijamin kempling ya sekali lagi Mbak Jaka tak pundi Pak Ayu badhe tindak pundi tindak tukul daleme Bapak Pakidi dewean ora apa ora wedi ketimbang nganggur kula purun ngeloni leresan Mas Nenek alias kebetulan nek nyewer lanjane kathah rada kabotan meneh yen purun enggal-enggal ngrencani tekan ngomah mangke kula pijeti Mbak Jaka aneh Tenana goyangnya dopil wong legan golek ngomongan niki blonjo napa mbak yu badhe pindah